karena kulo badhe mantep ke rosong ngaten kulo ben diarani ngerti. Lah iki lho, iki lho, iki lho. Wong kene ora ngerti aja etok-etok ngerti, ngono. Nek ra ro aja etok-etok weruh. Ngontenane wingko slewah lho. Kakang Prabu, nyuwun pangapunten ring agung. Kula lan paduka menika rak badhe jumangkah minggah wonten ing Hastana Gada Madana. Mula diarani Hastana menika papan pasaryane para leluhur. Tindak paduka miwah kang rayi menika rak badhe gegayuh wah. Wahyu. Aja nganti menika mangke kleru sing dadi tibane panuwunan, ngoten lho. Awit badhe kados menapa? Kula menika ngertos Kakang Prabu Baladewa mapan jare menggali kingko. Bali saka Hastana Gada Madana kudu antuk wahyu. Lah niki mengki mboten kena. Padha karo paduka menika dhisikke kersaning Gusti Gusti Allah. Kurang prayoga Kakang Prabu. Lho, sing ngono sapa? Lah panjenengan mapan jare menggale. Terus kapor nyoto sakedap-sakedap sabejagong kare Setyaki engko mulih kudu oleh wahyu kingko ki. Setyaki ra nganten panjenengan. Aja diraken Kresna ora krungu lho, Kresna urung turu kok ya. Penyen wonten mboten roh kula joget-joget niku wau. Kula urung turu merga kemaremen rasa kula ngoten lho. Are kene gendung tak tak kok ya. Ya aku ki marem rasaku kok ya. Lah terus ki engko piye ya iki? Aja nganti kleru tibane penuwunan ki lire piye. Najan menika mapan wonten ing pasaryane para luhur. Najan menika mapan wonten pasaryane para luhur Mandura. Ning tetelo paduka mboten saged nenuwun dhateng para-para ingkang samun sumare wonten ing ngriku. Lah terus gunane ning kono apa? Lho ndedonga Kakang Prabu. Ndedonga dumateng panguwasane Gusti Kang Akar Jagat muga-muga pepundhen ingkang sampun sumare tansah dipun tampa mapan kasuwarganing Gusti Kang Akarya Jagat wonten sisih tengen utawa swarga Tunda Tunda Sanga. Kanthi srana kados mengaten lumebeting kanugrahan utawi berkah, ngoten lho. Mereka mangke ndayani panjenengan supados kiyat nampa wahyu purba sejati ingkang bakal tumurun mapan wonten ing kono. Weh lah dalah jagat dewa Batara. Adikku tenan kowe Kresna. Padha wrakon tira becik besuk mendemo baris-baris kang prayitno. Ayo saranta wenging ndara wati wah tujune kok elekke dhisik yai. Cara ora kok elekke terus dadinipun kakang iki mu apa kok ya. Tetelo kula nuwun tiwasna mapan gambar aku marang para-para pepundhen sing wis sumare sing jangkungi marang Baladewa. Lah tibane penuwunane tetep marang sing gawe urip inggih Kakang Prabu. Tetep dateng kanugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat sebab ingkang menang nata murba wasesa laku jantraning wahyu. Mula kena diarani siji mesti loro jodho telu tumibaning wahyu. Mereka korbanipun mapan panguasane Gusti Kang Akarya Jagat. Menungsa mung sadherma nglakoni lan budidaya. Arepa budidaya kaya ngapa yen mboten ginaris paduka antuk wahyu? Mereka mangke ya klejingan, ngoten lho. Wangsul saking Hastana Gada Madana mulih ora nggawa apa-apa. Dadi kabeh iki wis ginaris. Inggih Kakang Prabu. Kepareng matur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna. Kula ingkang rayeng supila bumi pun haryo sencaki. Badhe matur ngarsa paduka. Setyaki ora dikeparengke matur. Yen ngaten badhe ndarbeni wujuding pamanggih. Ora dikeparengke duwe pamanggih. Yen ngaten kula ndarbeni penemu. Ora kena di ndarbeni penemu. Nggih, sampun matur suwun ngaten. Setyaki rumah saku iki janti mau nungkuk nggih jaga imbuh timbang ragu neman kowe iki rumah saku. Lah terus Kakang Prabu,
lumebet ing berkah panunan paduka kanthi sarana ndedonga muga-muga pepunden sampean lan pepunden kula sing padha sumare katampa mapan ana kaswarganing Gusti kang kakar jagat utawa swarganing pangeran. Tetela menika mangke ndalari ndayani kekuatan supados paduka pikantuk kanugrahan wahyu purba sejati menika kala wau. Oh ngono. Jebul kabeh iki ana sebab lan musababe. Inggih Koko Prabu. Dadi aku ndonga dhisik ning kono ya karo nuwun marang panguwasane Gusti Kang Murbeng dumadi kanggo pepundene dhewe sing wis padha ndisiki tetela leluhur awake dhewe sing padha sumare ning kono ditungakke munggah swarga kanthi srana kaya mangkono awake dhewe antuk berkah. Inggih Koko Prabu. Oh. Ngono setyaki ngandani kok ndang nyuwun nomer lha iki lho. Wedi nggih apa kaya sinten ingkang matur kaya. Lah kowe ngono mboten. Jalan pun nibak ke kesalahan datang Setiaki. Koko Prabu, kula suwun kanthi sanget menika mangke aja nganti dhisikke kersane Gusti Kang Murbeng dumadi. Liripun budal menika jumangkah wonten Astana Gadamadana kudu lila legawa lair tusing batin. Tapa brata mapan ning ngriku. Ngaten? Pasrah sumarah semindhe marang panguwasaning Gusti Kang Akarya Jagat. Perkara nampa lan botenipun aja nganti menika mangke njalari rasa ingkang kirang prayoga. Sakala mangsa wong kilek nampa wahyu banjur kemaremen. Entek-entekane nek wis marem banjur padha lali, lali purwa duksina, lali karo sing peparing. Ya, aku ya ngono kuwi ya, sok-sok. Bener diwene kanugrahan terus aku lali ora mek trima karo sing gawe urip karo kanca-kancaku bareng lali aku. Lah dadi ngono ya kanugrahan ora ditum-tumke kok ya. Lek golek ki angel. Ning mboten kenging kados mengaten. Kaping kalihipun. Yen to paduka menika mangke mboten saged nampa kanugrahan. Ingkang tunduk kalian gegayon paduka aja njur cuwa penggalihe. Ya, ora oleh gelo ya. Najan to kerontor-rontor ora oleh gelo. Mboten Koko Prabu. Sebab kinaris wahyu ki kanggo Baladewa, kanggo Kresna, kanggo Setyaki, kanggo Udawa, kanggo lan liya liyane. Kepareng matur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Setyaki nyang apa? Kang Rayi pun haryo sencaki. Matur ngarsa paduka ora dikeparengke matur Setyaki. Mengaten kula ndarbeni pemanggih. Setyaki ora diwenangke duweni pemanggih. Mengaten kula ndarbeni usul. Setyaki ra dikeparengke usul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Ora oleh usul ya wis. Usulmu ki mesti kasep lho. Angger wis dilakoni lagi kok usulke iki jan. Iki penake ngene lho, sinuwun. Menika kudu diwenehi wangunan sing rada angker mapan wonten ing alun-alun. Lah mongko wis diwangun lha iki lho. Nggih, matur suwun, matur suwun. Kok Prabu? Yo, piye ya? Nggih jenenge mangke lolonan jumangkah mapan wonten ing Astana Gadamadana sing baku. Mereka mangke paduka aja nganti ninggalke lila legawaning panembah. Jroning Semedi lak sampun ngertos to? Tata caraning Semedi wis. Pripun tata carane Semedi? Wong tuwek kok takoni ya ya. Aku wong gerang lho, Yai. Lho la nggih. Tata carane wong Semedi manembah karo sing gawe urip niku pripun? Wis pokok meneng, ngono lho. Pokok meneng ngosongke pikiran. Lah menika mangke suwung, mboten lho. Suwung. Kudu bisa heneng-hening lan henung, mboten lho. Oh. Nek tak nganggo gamelan to ning nong ning gung kuwi to. Lho menika najan to tetembungan ning pralambita ingkang becik. Yo. Wis ngerti aku carane manembah marang sing gawe urip ora kok wulu aku wong gerang kaya. Rumahsaku budal mapan Astana Gadamadana ya. Lon-lonan Koko Prabu ngesok dawuh. Tiyang iki disiyana laku. Ngesok dawuh Koko Prabu. Tumangkah kanggo sesumbar lindu bumi gunjing. Kumaludhuk kumpur ketuk umum kang calon iki. Mbak lumembak penyukuh mambang tusang wesu gatoro
Batara Anoman kakangku. Adikku lanang Werkudara iki. Pacar kaporo nyoto. Srumat Wahyun Sanyasin Tro Adikku lanang Broto Seno Anuman kakang Gopo. Ora nyono kepangge mapan teng ing dedalan yai esuk dicarus kadyo panen sang sampal ka prapal selo selo Joko Bumi Waladalah jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro pirang pirangane taun ora kepethuk karo adiku lanang tunggal guru tunggal bayu ya kowe bayune menungso Yayi Werkudara. Sak elingku kepethuk karo kowe sing keri dhewe kae jaman kowe mbabati wisa marta. Weh lah dalah piye kabare Werkudara? Antuk pangestune Anoman kakangku. Lulus Raharjo manggih Yuwana Basuki. Baladalah bagus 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 syukur yen pancen kowe mangkono. Pirang-pirang taun ra kepethuk kowe kok panggahno meh kowe. Itu harapun kakang untuku silang separuh repot, kecek kaya aku ini repot ngomong untuk ini sentek tak dandak kaya tukang untuk kecek kaya sore eneng. Anoman kakangku orang nyono kepanggih marang penjenengamu mapan ono tengah yang dedalan gue harap tindak mapan ono ngendi ini Yayi persajian wae plak kotang terus terang bloko suto. Aku iki lungaku ki agi golek pangengeran. Awit satemene aku nampa dawuh saka Gusti Kang Murbeng dumati lumantar wangsit dina iki Anoman gunjang kepilelakon kudu isa nderekke ratu pepunduling ngapapak mrodoling akrep titising Batara Wisnu. Sabubare Gustiku ing Pancawati Denda ya kuwi sinuwun Prabu Rama Wijaya kuwi pukulan Batara Wisnu kuwi manjing ana anggane Ratu Ndarwati Prabu Kresna. Mongko sak ngertiku Prabu Kresna kuwi sedulure tuwa Werkudara. Aku lantakno nang ngarsane Prabu Kresna ndak suwita dadi kawula lan prajurit Ndarwati Yayi. Wah. Bima Balgunara sekareng toya alon gumulung kromangsa arisang bayu si wianglir boyo kontat aritumungkul manembah ngungkal gunung eee.
Coba nek kowe tepung karo Prabu Kresna aku derekno, tak derek sinuwun Prabu Kresna sebab kuwi wangsit sing tak tampa Yayi. Pun kakake nglakoni umur dawa, tegese pun kakang kesiku dendane Sang Prabu Rama Wijaya duk nalika pun kakang ngrubuke ngalengkom biyen kuwi. Nampa walate mergo pun kakang wani nglancangi ratu. Wis to, nglancangi ratu kuwi panggah ora penak. Gua Wijaya dipentang. Prabu Dasamuka tak bleki gunung Mangliawan ben kapok karepku. Ben modar. Lah kok malah pun kakang nampa siku denda diwene umur dawa. Mula ya wis nganti sak yaene kedarang-darang kudune pun kakang wis tentrem ning kasuwargan isih kudu nglakoni urip meneh. Derekno sowan sinuwun Prabu Kresna ya Werkudara. Anoman kakangku. Aku isih duweni ayahan. Perkara bakal nyowanake mapan ana Ndarawati kala ngarsane sinuwun Prabu Kresna utawa Kakang Prabu ing Ndarawati aku saguh wae. Ning ora dina iki. Lho, dina iki Yayi ora bisa. Sebab aku duweni kewajiban, aku iki diutus dening Puntadewa kakangku. Yo goleki lungane dulurku lanang Pamadya Pandhawa Permadi nganti sakyane urung katon bali. Monggo kabari lungane Permadi iki manjing ana ing astana Gadamadana. Mula aku gelem nglantarke kowe ana ngarsane Prabu Kresna. Yen kowe wis gelem melu aku goleki ana ngendi lungane adhiku lanang Janaka. Waladalah jagad yo Bathara tak tutne kowe ning ndi paramu. Baton dadi sarana nggonku bisa kepanggih sira Prabu Kresna. Ajare kok mung ning Hastana Gadamadana nek padhane jagat tak dereki Werkudara. Ana mansi kethek putih. Swantaman cinta dijak mulih konangan drajet lan patih. Ana manora wedi getih tinggal diturke kok.